saged pagelaran kados padatan dalu menika. Lan ugi siang wau dumugi dalu menika kanthi tertib aman terkendali boten wonten alangan satunggal punapa. Lan ugi saderengipun samangke niki tasih wonten setunggal babak wonten tari rampok singa bareng tanding saderengipun kula matur suwun dumateng warga dusun Kleben Tiudan Gondang lan ugi anggota jalanan Tri Adi Budaya Rias Ayu Kidung Tata Nusa dan juga Sumber Rizki BPS Audio Eka Jaya dan juga EJ Cafe ingkang dalu menika ingkang sampun paring support kerjasamanipun wonten dalu menika lan ugi wonten Laksita Sport lan ugi Pujo Sport matur sembah nuwun ugi wonten Jarum 76 ingkang paring pisumbang niki mau rokok kretek ingkang sampun dipun nikmati dening para kanca-kanca lan ugi sedaya kanca-kanca YouTuber Bolong Ngopi Tulungagung lan ugi kanca-kanca pedagang kaki lima kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang dalu menika sampun handharaken paguyuban Tri Adi Budaya dalam rangka niki wau mangingati wulanipun wulan Suro utawi wulan 1 Muharram. Lan ugi wonten panjenenganipun Pak Asrori DPR matur sembah nuwun. Niki wonten Panjalu Aluminium lan uga Maktin Botok. Kanten niki kantun setunggal ngiras pantes kanggo njungguhke kalenggan Dia Dek Vita Dek Ike Mbak Astu awake wis wancine nyuwun pamit all artis bersama kanca-kanca Tri Adi Budaya kene adik-adik ayo baris kene absen ayo sing dhewe ono lho cah enak iki yo Mas Papan matur suwun Mas Papan Pak Bakri Keong Racun
happy Ya go kabeh. Yo. Mulut tomat gemuk, matanya melotot. Lihat estu, semok pikiranmu jorok. Mentang-mentang bohai, aku dianggap jablay. Dasar koboi kucai, ngajak check-in dan santai. Sorry, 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 cek. Jangan remehkan aku. Habiskan. Sorry, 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 banget. Ku bukan cewek murah. Danang. Gila. Ya. Danang kendang, nang, danang tipung, tulung, tipungnya ditinggal, drum sampai entek. Yo, drum sampai entek. Kaya sinandel atiku dadak katamu yen pancen ditinggalne gawe kula ati salawase.
aja. Nyapa? Sing duwe listrik urung nyawer. Kok nyawer? Urung nyawer. Blas. Duh. Ora iso medun. Aku moro apa kowe moro? Wenak-wenan iki. Awakmu dibiong-ngomong iki Aku lho. sing moro apa sampean sing rene? Lah iya. Iki nyapa lho iki sitok buri kok panggang ngene-ngene rumah sate Ket Mang. Iki sik kurang ta ta? Aku. Sik kurang ta kono. Oh kurang oke Mas Ujo. Oh, iki. Iya. Tarik kembali bersama Tiati Budaya. Kaya ngene. Sampai lempah aku. Oke, terima kasih khususnya untuk malam hari ini dari teman-teman yang hadir dan juga yang menonton pagelaran live streaming Tri Adi Budaya dalam rangka ini tadi tasakuran mengingati wulan suro agenda untuk tiap tahun. Pramila kula aturaken atur gunging panuwun buat donatur ingkang sampun paring pisumbang, mugi-mugi pisumbang panjenengan saged ndadekaken amal ingkang soleh wonten ing dalem menika. Lan ugi saged katampi wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Pramila ingkang angka terakhir kepareng kawula nyuwun pamit Tri Adi Budaya wonten tari rampok Singoba.